Bapak Ibu rahimakumullah, manusia itu mempunyai 3 unsur. Di dalam diri manusia menika ada 3 unsur. Yang pertama jasad, yang kedua akal, yang ketiga kok telek lho. Hati. Apik ya cangkeme Cil. Apik kene apik. Mau ning kali nyapa ngising ngono jenenge. Uang bagian aku jan sampe dileput ngene. Jan wong kene modele. Jan ngono kuwi modele kasar tapi atine lembut, Mbah. Oh. Ora percaya wong wedok-wedok kuwi. Delok glowing ngono. Biasanya iki lak kasar malah nyelametke Cil. Napa? Kasar iki malah nyelametke. Oh ngaten iki. Contohnya keramik ning kamar mandi, kayak kamar mandi sing halus apa sing kasar? Sing kasar. Sing kasar lah halus malah dibondasi. Oke, setruk. Kadang-kadang ki lah halus malah jijiki. Jijiki. Contohnya tai, tai halus. Nggih, tai nggih. Gini ki wau wong dikandani menungso ana 3, 1 jasad, 2 akal, 3 telek. Iya padha, Pak. Tai bener nggih. Lah sing ngomong cahku ora viral iki. Lah sing ngomong cangkemku dadi viral. Viral saestu. Dino niki mawon kula viral meneh diantemi meneh. Gara-gara kula belani Pak Prabowo. Wis ora apa-apa. Kersane, Pak. Ora nyinggol Miftah ya ora viral. Nah, mergo menungso niku gadah 3. 1 jasad, 2 akal, 3 ati. Ternyata 3-3-nya itu membutuhkan nutrisi. Membutuhkan apa Bu? Gizi. Nutrisi, gizi. Kok iki Siapa? kayak mentep. Sampeyan pesen apa? Aku ora pesen belas kok. Lho kok dikek akeh degan jebule. Anu Pak, kambil. Pak ngoten. Kowe teko katmu disuguh ora? Tuwek. Napa? Kowe disuguh ora? Mumpun disuguh teng griya apa? Lah panganan apa lho sing ra metu Pak Yayu? Apa ae, Pak? Tapil. Ya nek kopi ya nek teh ana jahe barang. Tapi nek kok wacut. Mbok. Iki paling. Tapi sing enak. Pak terus Pak. 3 Pak. Hah? Sing 3 malah. Iya meneng aja kamu kok. Lah nggih. Jadi baik jasad, akal dan hati itu semuanya membutuhkan gizi atau nutrisi. Jasad itu nuwun sewu membutuhkan makanan yang bergizi. Kuwi jasad. Oh jasad. Nah, jasad itu butuh panganan sing enak. Enak nggih. Mila tubuh itu juga langsung beda respon ketika yang dimakan itu tidak enak. Kalau niki nyun sewu, kula niku lah hitungannya sehat banget. Kula niki 3 dina niki baru tidur sekitar 3 atau 4 jam. Tapi awak kula niku padahal kula niku nembe sakit. Tapi kula kelihatan seger. Saya kemarin baru infus. Sudah 3 malam kula mboten turu. Tapi badan saya kok tetap fit. Aku lakon push up kalih Mas Percil, mesti menang kula. Wong niki bal-balan kalih kula menang kula. Wis akeh ngalah aku. Alah cangkemmu ngalah apa. Jadi lah bal-balan niku kula posisine gelandang, lak Mas Percil menika gelandangan. Nggih. Ternyata teorinya ngeten. Bahwa jasad itu butuh makanan yang bergizi. Teori saya begini, tolong jenengan sing rumangsa gadah penyakit niki mang praktek. Makanan niku nyuwun sewu. Yang masuk ke dalam mulut terlalu enak, itu di tubuh malah tidak bagus. Kok iso? Nah, nih. Lak ning cangkem ki rasane enak banget, ning awak malah mboten apik. Contoh. Kopi manis kalih kopi pahit. Teng cangkem enak sing manis napa sing pahit? Angel, Pak. Angel kene iki aku stres ngene. Cil. Mulih ya. Ya manis to nyok iso pahit lho. Mangsamu Enake tetep enak sing manis. Tapi ning awak luwih apik sing pahit. Pahit. Bener gak? Yo atas kaya cangkemmu. ngono ya, Pak ya? Ya, nyuwun sewu. Karena yang manis ini nyuwun sewu di tubuh berpotensi menjadikan gula. Oh, kencing manis. Neng ya kencing manis, ya diabetes macam-macam. Nah. Kencing manis kan lah awakmu. Loh, nyapa? Setiap lihat yang manis pengen kencing. Asik. Iya. Nggih, terus. Orang suli. Lak neng cangkem enak, neng awak mboten apik. Contoh niki wau. Teh manis kali teh tawar. Teng cangkem niku enak teh manis.
Tapi faktane teng awak apik sing tawar. Wong-wong sing modele kelemon niku nyuwun sewu. Rata-rata karena konsumsi gulanya berlebihan. Mila jenengan pirsani tiyang Wonotirta niki, poso sebulan berat badan mudhun 3 kilo, bodo seminggu munggah 7 kilo. Anu kakan mangan blendrang Pak wong kene biasane. Blendrang. Soalnya makanan lebaran tuh rata-rata manis. Nggih, nggih. Mbok kaya nastar, kaya roti. Payek ngene Pak, payek. Ya to kongguan jerone payek ndek kenane kene ya. Aku niki lurahmu ngono kuwi ya. Kayak padha bakul-bakul mburi ki bakul bakso, bakul cimol kae. Nggih. Kayak hati-hati. Kono ibu-ibu tuku bakso, duwite 20.000 anyar, kuwi mesti duwite anake. Oh, bar bodo. Bar bodo. Kuwi nggak mau duwe hasil ngapusi anak ini. Ngeri, Pak. Bodo niku ngeri. Lah ngopo? Saestu. Lah piye cah cilik ra disangoni mripate mendeli Disangoni 5.000 ngono ya dibuka ning ngarep. Walah percil nyangoni 5.000. Jangkrik tenan ape akeh poso nek tanggapan aku. Diomongi Pak. Jadi ternyata sederhana mawon. Umpamane ngaten nggih. Jenengan gawe sambel bawang nih kok. Paling enak diwenehi napa? Diwenehi minyak jelantah. Jelantah nggih. Gitu. Heeh. Ternyata sambel yang dikasih minyak berlebih dengan jelantah dengan sambel bawang yang tidak ada minyaknya luwih sehat ndi? Sing ora ono minyake, tapi rasane enak sing ono. Enak minyake. Gurih Pak maksudnya. Enak. Heeh, bener. Jadi teorinya sederhana, sesuatu yang masuk mulut itu enaknya berlebih, maka di badan justru menimbulkan penyakit. Nah, makanya nyuwun sewu, kesehatan jasad itu membutuhkan makanan yang bergizi. Bergizi. Milo, kenapa sekarang ada program MBG? Oh, MBG nggih. Makanan bergizi gratis. Gratis. Ana sing ngomong kali kula, alah niku ora penting makanan bergizi gratis ora penting. Sing ngomong ra penting ki mergo uripe wis kepenak, ora tau ngrasake susah. Ya ora? Nggih. Lho, lak kula mbiyen seneng banget lak ana ngoten niku. Jale kula jaman ning pondok ora duwe kiriman duit, mangan mawon kurang. Lak dikai gratisan, enak. Mila kaya cah loro iki mangan enak kan ora tergantung makanane apa. Bayar apa gratis. Lak bayar ra enak gratis. Enak. Enak. Nggih, wong kula mangan ku ngenteni wong digawe ngeten iki enak-enak. Jadi mangane mendak. Iya, mendak ana wong duwe gawe. Lah ana sing gratisi enak. Nggih, enak Pak. Nah, niki. Siji. Nggih, nggih. Makanan bergizi adalah merupakan nutrisi bagi jasad. Jasad. Mila kula dongake kabeh sehat. Amin. Mula kula niki sehat banget, Bu. Kula poso ndawut, mangane kula atur. Mas Percel niki lak mangan yen kula mengikuti makan saya ra iso. Soale kula kabeh kula rebus. Tahu kula rebus, tempe kula rebus, ikan kula rebus. Kula niku jarang mangan minyak, kopi ra nganggo gula. Mila awak kula niku sehat. Apa meneh adine, wah sehat banget niku. Oh iya sing diketok mau. Iki lho, Ya iki iso lho. to kitanan to. sing Kitanan diketok. to. Iya, iya, iya. Kok tak terangke babakan khitan. Nggih. Khitan jenenge sapa kuwi? Anu Dimas. Oh, Dimas. Dimas Khitan. Tebu. Dimas Tebu. Wong khitan niku kelong tapi seneng. Lah kok iso kelong seneng? Jadi ketok lah kelong to goblok gitu loh. Iya, Kelong tapi seneng. Seneng. sing paling seneng sapa? Ya sing ngelongi kuwi kita. Ya ora, ya sesuk bojone kok. Oh iya ya sok ben. Sok ben. Kowe sunat, Jil? Empun. Kula mbiyen sunate teng Lampung. Lah tepu Pak? Oh, ini Lampung. Lah atuh men. Oh iya, kan aku lahir ning Lampung. Kula Jepara. Oh, berarti ukir-ukiran man. Iya, mboten kula plitur sakniki nembe mawon. Kuwi lho apa kayu apa? Alah wis ben lah tak Sunat ning Jepara iki. Aduh heram. Mbok ngetan sithik ning Bali wae piye ben diukir lekak ngono. Iya apa? Kowe ora ngerti lak sunat ning Lampung. Napa? Gede kaya blale gajah. Masa delok. Delok mbahmu delok. Ayo iki lho. Iki lho delok tulisan. Delok delok iki lho nomor kali ngono. Ah, sepil. Piye? Nomor loro, bar ana jasad menungso niku Mila jenengan ning pirsani, kok ana wong kurang akale, kuwi didelok ya kurang kepenak. Apa meneh ra duwe Akal. Lah, akal itu membutuhkan apa? Kalau jasad itu membutuhkan makanan bergizi, akal itu membutuhkan ilmu pengetahuan. Mila napa? Jenengan nak pengajian iki mesti acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Untu kuwi to. Ya panganan iku lah ya untu to. Oh alah. Dadi untu ki urusane
jasad, Jasad. inti kuwi urusane akal. Akal. Oh. Wis mulai nyambung urung kuwi. Nyambung, heeh. Susi nyambung aku. Lah pengajian mesti ana panganane. Kok nganti ngaji ora ana suguhane, mesti Pak Yayu dionekke. Malaikatan. Malaikat. Ora ana suguhan lah kaya malaikat. Oh iya. Gak mangan. Lah wong Surabaya gadah pengendikan ngamal yen ora ngemil ngomel. Ngaji yen ora nguntal ngantuk. Mila sing paling penting mboten masalah inti, sing paling penting masalah untu. MC nek nyiarno apik lho. Apa kuwi? Sak rampungipun acara inti, salajengipun nggih menika acara untu. Iya. Iya, ora apa-apa. Bener ta? Iya, bener. Cangkeman. Soale untu ki masalah jasad, Nggih. inti masalah akal. Akal. Mila ngene iki awakmu saiki dandani kowe iki lak melu abah nek lak ya mergo golek inti karo untu to. Inti bah sing penting. Halah cangkemmu. Loh tenan inti lah kula niku. Buktine kowe ning Lampung kuwi njaluk transferan dhisik. Ora njaluk aku. Mbok sumpah lho. Niki lak Ramadan niku, Bu. Kan mboten gadah tanggapan. Sopo? Ya mung deprok teng pondok. Sinten niku? Dapurmu. Lah iya sapa? Ngono lha kuwi kok sapa tok kok ya. Ora ana tanggapan guyon maton, ya akhirnya mara teng pondok njaluk garapan fisik, interior. Si kula niku, Pak. Lha kowe to? Lah nggih. Aku dodolan minyak, kowe melu dodolan kopi. Kopi. Susi dodolan Ya es teh ngono kan. Jadi akal membutuhkan ilmu pengetahuan sebagai nutrisi. Sekarang pertanyaannya, lah ati. wah iki sing angel. Ayo. Ayo. Digolek bareng-bareng ya. Ngajine kan anu kalau Nyantai mon, nyantai Pak, nyantai. pedangku kok ngawur. Ayo nyantai mon, nyantai. Ya apa iki, Cil? Wedang jahe, Ya, iki wis, jeruk. wis iki. Nggih, iki wis adem sari. Iki lak diombe ning cangkem. Antara iki karo kuwi mesti enak kuwi. Enak iki. Tapi ning apa? Ning awak apik iki. Oh, gak apa-apa wis ben penting enak cangkemku. Ora masalah. Ora masalah. Eling-eling, Kang. Oh, karepmu. Sing penting cangkemku enak. Nah sing enak ning cangkem kuwi ning awak kurang apik. Besok nek mangan jangan bung aja langsung jangan bung. Terang iki. Besok nek mangan jangan bung aja mbok masak. Lah terus. Bar diketoki langsung ganyangan. Ya karepmu. Apa? Kowe ora ngerti. Lah pripun? Abang duwe tamu saka Australia mlebu Islam tahun 2019 dari Canberra Australia. Disuguh macem-macem radoyan, Jil. Akhirnya jengkel karo bojoku dimasake sayur bung. Malah cangkeme doyan. Jadi orang Australia makan sayur bung. Akhirnya takon aku, "What is this? Ini apa?" Tak jawab, this is a bung. Ini adalah bung. Dia tanya lagi, "What is the meaning of bung?" Bung itu apa? Tak jawab, "Bung is the young bamboo." Bung itu adalah bambu muda. Bule ini langsung bengok, "Wow, amazing, dahsyat. Kenapa Mister? Bambu muda saja enaknya kayak gini, apalagi yang tua." Oh iya lah pengen perotol untune kok mangan kok. Masa mangan gedek. Iya sehat lho, Kang. Wis sehat. Sehat dikolmu ya, Bro. Wong Inggris bukan mangan gedek kuwi kok. Saiki bung nom karo anu pring enak ndi? Nak dijangan. Ya pemahamannya orang ngono. Mboten ngoten nggih, Pak. Ya masa ya Mas ayo aku kon kursi nguntal ora. gedek itu ya ora ngawur. Rumah saku kursi ora enak kuwi sehat. Angel rendem ya ngomong. Pak. Kandhani ya. Enak, Pak. Enak. Iki enak ning cangkem kok mau sampean ngomong. Ya ora apa-apa to, tak ombene. Sakit gigi dan sakit hati itu berangkat dari hal yang sama. Mboten benten lho, Pak. Podo. Sakit gigi karo sakit hati, kuwi penyebabnya podo. Apa? Sama-sama yang manis. Lah, ya ala kuwi. Itu mangan manis untune loro, janji manis atine. Loro. Ya padha manise masalahe. Kandhani ya. Ya, aku tau nglakoni aku mbiyen. Kowe tau nglakoni? Lah curhat. Oh ya iya iki curhat jadi. Lah percaya kira nglakoni konangan. Ora mboten ate itu. Niki lak wingi umrah bareng kula, Bu. Soalnya lak mboten bareng kula teng Mekah tertolak nih. Oh dosane mangku LC ning panggung kaya ngono kok. Wis gak eling lho, Bi. Kula niku saestu Bu, kala wingi diumrohne kali Abah lho. Kula teng mriku teng Mekah mriku. Walah, napa-napa sekeca teng mriku. Mangan gratis, apa-apa gratis. Passwordnya apa, Cil? Gus Miftah, Abah. Mosok jen. Jadi to ning rumah makan to. Eh. Dek, wah kita koyo luwe aku ngomong. Abah, oh Gus Miftah, oh siap, mangan gratis. Pokoknya pasportnya Abah, benjing lah umroh, jinan pasport Gus Miftah. Ngoten gratis mangke jinan mriku.
Mbok warak-warakno ning kene lho. Mosok ngono langsung pokoknya ngomong Gus Miftah Gratis. Kuwi internasional, Pak. Sing ora mungkin tok. Aku nglakoni lho kuwi. Kuwi ning dinding kon. Ning Dinggon, kowe ngomong ning Blitar ning kowe ape mangan ndi? Poluan ngomong Gus Miftah ngono. Gratis. Poluan panganan opo tak bacok dasmu. Sik to poluan kuwi. Awakmu Poluan nggone wong wedok. gak kowe enak kuwi lho. Gak genah awakmu kuwi. Kowe ngomong ning Polwan ngomong langsung. Kula kancane Abah Miftah langsung kowe Langsung ditilang. Ditilang. Ngawur rumah saku. Jadi kula angsuli. Sepoke jasad niki nutrisine mangan sing enak. Akal nutrisine ngaji, ilmu pengetahuan. Lah sing nomor 3 ati. Ati niku nutrisine napa? Iman. Jasad nutrisine mangan enak, akal nutrisine ngaji, ati nutrisine iman. Dadi lek jenengan ngumpul teng mriki niki, berarti jenengan punya 3 nutrisi. Mangan enak, ilmune tambah, imane mantep. Pertanyaane, lah fungsine percel iki nambah apa? Sopo sing ngomong banter Sing ngomong nambah dosa sapa rene tak sangoni. Sumpah tak sangoni. Sapa wong iki? Dan. Monggo Pak. Kuwi iso nambah dosa iki lho. Sing jujur bengok nambah dosa apa sapa? Dinten Percel monggo fungsine monggo. nambah dosa. Maju tak sangoni. Wong edan. Wong edan. Lah nego. Ndi mau. Ndi tak ndelok rupane kaya ngopo kok wani iso ngelokke percel nambah dosa iki lho. Tak sangoni. Nah, ini. Ya rene. Monggo mriki, monggo. Kene iki wong apian mungkin iki. Kok ya jujur ngono lho. Lah iya. Jujur nambah dosa kaya ngerti kowe iki. Gumun aku. Ndi wonge? Ndi? Monggo Kang. Ini Kang. Ini tunggu. Kowe kok iso ngarani percel nambah dosa iki alasane apa? Omongane welak. Nah, Wis. Masalahe lambemu lho Kang. Jujur. Ya ora apa-apa, wong iki contoh aja sing apik tok, sing elek dicontoni ben ora dicontoh kabeh. Oh, ngono. Dadi mbok lakoni dhewe. Ora apa. namine Mas sinten? Mas Prendi. Oh, apa? Prendi. Prendi. Wah, omamu kene mosok jeneng Prendi, Bro. Lah kok Omahku Panggorejo. Kowe tanggoku ya? Wah, Pangrejan ndi? Aduh, Pangrejane ndi? Kali Gambang. Wah, kali gampang, wah, dawe sawi. Iki luwih dosa saka kene iki. Iya kali gampang kok kowe mlebu kowe. awakmu ya padha ae. Ayo padha ae. Weh, nggonmu lak adus sedina ping pira lak ranek banyu? Kadang ratus. Iki padha karo aku. Lak pas musim rendeng, walah adus bendina. Nek lak musim panas, Bah. Iki timbangane adus al wong raup. Sampeyan ora percaya. Raupe piye? Padahal iki desa iki Wonotirta iki wis mburine wis Australia iki. Lho, iki cedhak kene Australia, Bah. Iki ora percaya sampean. Kene wong luar negeri tok kene iki masamu. Sampean iki. Ya wis, mergo cangkeme Frendi jujur, percaya nambah dosanya 300.000. Lah. Alhamdulillah. Ngomong dosa tok. Weh, sing ngomong dosa iki ngomong ning aku. Ini 100 ning aku. Yo aja to, Cek. Iya. Jadi. Weh, tarono, matur. Iya. Jadi, ya suwun, Mbah. Ya. Oh, cah kuculuk. Saniki ngeten. Kalau tubuh itu tidak mendapatkan asupan makanan yang bergizi, maka yang terjadi adalah jasadnya menjadi sakit. Maka kenapa banyak wong loro mergo kurang gizi. Bu, sakniki lek ana istilah stunting to nggih. Stunting to? Kowe ngerti stunting ya apa, Cil? Kaya cak percil. Sing ngomong stunting kaya cak percil sapa kowe mau? Rene. Maju. Aku sampe gumun aku wong kene iki. Wis pokoke awakmu tok. Kok stunting kaya cak percil iki. Iso. Kok iso kok cepet men lho jawabane lho gumun aku. Kaya ora mikir Mas. Pokoke kabeh sing elek iki awakmu. Wis ora apa-apa, tak gawane dhewe. Awak niku lah ora mangan sing enak, mboten mangan bergizi, yang otomatis kurang gizi. Mila dawuh Al-Qur'an menika, kulu mimma fil ardi halalang thayyiba. Makan dan minumlah yang halal dan
baik. Baik. Ana kalane halal tapi mboten apik, Apik. ana kalane apik tapi mboten halal. Kuwi halal ora apik contone apa, Teng? Halal ora apik. Napa niku? Lah percil iki ya haram barang kok. Halal ora apik. Contoh, ayam ke halal apa haram? Halal. Halal, tapi ayamnya nyolong. Nah, Ora ora apik. Kuwi berarti halal tapi ora apik. Ayo pi. Iya toh? Pitik sapa lho, pitik dulur dhewe ora masalah. Maling. Alah. Saya kira pitik dulure dhewe ora. Ciri-cirine wong tukang maling iki biasanya ngeyelan. Nggih. Endi aku ngeyel. Aku ora ngeyel. Sing ngarani sapa? Sing ngarani awake Ora sapa? ngomong percil. Betul. Kurang ngeyel aku. Tapi insyaallah teng Wonotito malingnya mentobat kabeh. Amin. Soalnya wis dadi dagelan. Lho kuwi aku. Ya sampean kene, tak sangon. Enggak. Kleru. Sembrono kowe. Sembrono. Kawanen. Mas aku kok Aku ning kene aku kerjaan duwe. Saiki juraganmu wis sugih apa saiki? sukses Mbah Kun. Wis sukses. Lah kopi Brasko duwe. Lho, kopi apa, Ndu? Kopi Brasko. Kuwi mesti cah mok bayari kon bengok kuwi. Niku gawan. gawane piyambake. Gawane niku. Gawan, Bah. Apa-apa duwe, Bah. Matur nuwun, Bah, aku, Bah. Iso kaya ngene iki mangsane. Udah pabrik sakniki, Pak. Tapi lak maro ning pondok nganu e. Percelik aku kelingan drama Cina ya lho. Pripun? Sugih ngaku kirene lho. Dadi lak ning kene lak yayakan kaya wong sugih to. Nggih. Kuwi lak ning pondok raine kaya kotak infak tak kandhani. Masalah kan. Sing ndi? Sing cilik apa sing gedhi? Sampeyan iki kok enek-enek ae kok. Ya Yonas kulu mimma fil ardi halalang thayyiba. Asupannya itu harus baik dan bergizi. Baik, halal dan baik. Halal dan baik. Mila nggih nyuwun sewu. Lah awake dhewe niki jasate pengen sehat, harus memperhatikan halal dan haramnya. Ora kok iki zamane lagi edan Gus, ora peduli halal, ora peduli haram. Mila kula nyuwun sewu ibu-ibu, lak dinafkahi bojone nika ditakoni, niki duit halal napa haram. Lah awake dhewe niki lucu. Lak dinafkahi akeh, kuwi ora tau takon. Biasane dinafkahi 1 juta. Bulan depan kok 2 juta. Ibu-ibu tahu takon mboten? Mas iki hasil sangka pundi? Ora tahu. Yo, piye kok ape takon langsung disilep kuwi wong wedok-wedok. Kok takon? Tapi lak biasane dinafkahi 1 juta bulan depan 500, dadi 500, kuwi mesti takon. Kok mung gari 500. Lak nambah ora takon, lak kurang takon. Padahal sing kudu jenengan curigai lak nambah napa lak kurang? Kudune nambah. Kurang dari ibu. Mesti tak kurang. Ayo, mungguhe wong wedok iki luwih penting bojo apa duit? Iki lho muni dhewe iki lho. Ora usah duit iki lho. Luwih penting bojo apa duit, Bu? Duit. Wong wedok ki arepe turu ngrembug duit, tangi turu sing lanang kon golek duit, bojone muluh kerja dijaluki duit, meh turu ngitung duit, nganti rupane kaya duit. Wong wedok ki seneng duwe bojo lanang sing pinter golek duit tapi ora iso nganggo duit. Lah golek sing model bojo ngoten niku nyuwun cuma rabi karo tuyul. Pinter golek duit ora tau nganggo duit. Tapi ngemiki terus sih, Mbah. Ora apa-apa. Ora Kowe iki lho. masalah. Kowe apa tau ngerti kok ngemiki iki lho. Aku cerita. Nek film-film horor kae lho. Awakmu ngerti ra? Kabeh obat sakit kepala kuwi mesti gambare wong lanang. Kok saged. Delok dhisik, delokan bener apa ora? Nggih. Ayo, wis kadon lanang apa wedok? Aduh lanang. Paramek. Lanang, bodrek, lanang, pamol, lanang, sanmol, Lanang. Oh, Ayo pertanyaannya ngopo? Kenapa semua obat sakit kepala gambare wong? lanang. Iya, Pak. Apa le? Sik bakule ngomong apa? Ngomong apa le? Lah, persoalane ngopo wong lanang gampang mumet? Mergo bojone kakean njaluk Duit. Nah, iki tak tuku iki sing arep dhewe iki dibagi kono dibagi. Yes, penak nih kene pokoke. Iki kira ora usah ngaji guyon ngene wae Guyon sing penting nambah ono kita isine. mriki nyantai. Kowe cepet dibagi kuwi. Kuwi apa kowe dodolan apa kowe? Kacang. Kacang. Kacange Udah. wong lanang, Ah, sing mangan duwite wong wedok. Ngono iki anu mulih mbok kene bojomu, Kang. Duwe, Kang. Ora mulih no, sampean oleh ngene iki mulih langsung mbok kene kabeh bojomu. Cil, kok mulih to? Isih dodol wis di WA.
Pira. Aduh, ngeluh aku carane ngono. Det, hitungane lho, Kang. Hitungan 11. 11 sijine pira? Sijine pira? 10.000 10.000 ping 11 berarti 90.000. Bisa hitung-hitung ora? 10.000 ping 11 dibagi mereka mah dibagi. Padha karo wong wedok. Kayak dibagi ibu-ibu. Ya gini kayak ibu-ibu wis Dengan kudu sampean tok. bagi, Ya. Cangkeme hengi diwene siji ra apa-apa iki ben ngemil lan cangkeme. Ya gini aku sitok. Nah aku sitok. Ya kuwi kulino mangan Ah, kacang. penak ngene. Ah, guyon. Ya ora. Ngene mangan kacang gratis. Orang penak piye wis koyo ngene iki wis. Engko ning anu lanang masalah, Pak. Lanang. Wong lanang. Baru sadar toh obat sakit kepala kabeh gambare wong. Wong lanang, Bang. Ya, mira mau 110 dibayar 150. Ya. Alhamdulillah. Aku ora mikir sampe tekan semono, Pak. Ra mikir ta kowe? Enggak mikir tenan aku. Nah, kandhani kok. Nih, Beda. Kok langsung Film kayak lak horor, mesti bintang filmnya lanang apa wedok? Wedok. Bener, Pak. Bener kuwi. Bener ora? Nyi Roro Kidul, Wedok. Susana, Wedok. Wewe Gombel, Wedok. Suster ngesot lho wedok. wedok. Nyipelet yo wong wedok. Nyi Pelet. Wedok, Pak. Mak Malampir wedok. lampir wedok. Wedok. Pertanyaannya kenapa? Ya iki mari digolek mari ngene. Nyantai. sik to. Iki jene ngaji apa terjagongan ning warung iki? Kok karo mangan karo Nek kasih penake koyo ngene kok. Ngono. Tapi diwalik. Nggih. Lak film sing lucu-lucu kae. Rata-rata bintang filmnya lanang apa wedok? Anak. Ipin Upin, lanang. Lanang. Dono Kasino Indro, nang. Gumun aku. Wis koyo ngono ya. Sincan yo lah. Ora kepikiran lho aku kuwi. Ya Kowe kepikiran, Bang? Oh iya aku ora bakal kepikiran wong utekmu ora tau mikir aja. Mister Bean lanang. Napa puyer obat sakit kepala gambare wong lanang? Soalnya yang berpotensi gampang mumet niku ndase wong lanang. Nang. Iya ya, Pak. Gumun aku. Sing gareng mumet ya iki lah sini. Rupa-rupa wedok ini lho. Mila wong lanang karo wedok bedane siji, Cil. Bedane apa? Wong lanang ke saya sugih, kuwi saya butuh wong wedok. Hah? Wong wedok saya sugih ora butuh karo wong lanang. Lho kok iso? Delok wae. Laki-laki itu semakin kaya semakin butuh perempuan, perempuan semakin kaya nggak butuh laki-laki. Contohnya, Pak? Wong lanang ke saya sugih biasanya bojone saya akeh. Oh, heeh. Mbah lak yayu ki apa ora radong aku. Enggak. Ora. Wani ora bojone wedi kok kuwi. Oh digetak melungker kuwi. Sing delok rupane. Hah? Kae lho, Bang. Ndi to wonge? Lah Lah. Sing wedok ndi? Yang wedok lah sebelah ini kok. Wedok. Ono. Mau foto digetak meneng sama ayo. Nek Pak Yayu aman, bendina lho ngombenane Paramek. Iki lak delok sing rupane yayu ireng to? Yayu ki ireng ndase mumet mergo mikir glowinge Yanti. Oh. Asline kuwi. Apa ayo. Asline kuwi. Cocok. Makanya di balik muka yang glowing ada suami yang golong komeng. Sing glowing Yanti, sing golong komeng. Yayu. Alhamdulillah bojoku kok ora tek glowing. Lah Tapi ya mumet ya, Pak. lah apa? Napa? Lah Bojoku kula gawan lair ngonten niku kuwi. Pun kelawu wonten niku. Bojomu kakan COD lho. Bendina cot. Kuwi yo karepe ben glowing, Kang. Tapi malah saya kelawu. Ini kan undang-undangnya sing anyar, Cil. Napa? Kok ana wong wedok belanja Shopee dengan paket COD tanpa seizin suami, berpotensi kalau meninggal jenazahnya dikirim melalui COD. Rungokno wedok-wedok. Bendina sampe numpuk-numpuk ning omah. Yo nek malaikat nampa, lah nek direturne. Cil, Oh, mayat diretur. kuwi sing gawe peraturan sapa? Mbok abae. Gumun aku. Nang omah dodok-dodok Kandhani, Yayu ki saiki bangga. Wah, saiki nganu bah bojo kula pun mboten nate teng pasar. Wis ora tau blonjo teng mall, wis ora tau teng peken. Lah terus bendina COD-ne teko. Mila raine Yanti glowing iki mah. Tapi tungkae ya meledak-meledak waduh ae. Sawah kok. Wong nyawa, tegal ora apa-apa. Enggak apa-apa, Pak.
Jadi niku wau. Nutrisine kudu dijaga ndadekke awak niku sehat. Kula alhamdulillah. Kula pas niki yayu gawe wedang tanpa gula niki bener. Bener. Sing bener niki Cil. Niki jahe. Iki jahe apa kencur iki jahe? Jahe Pak niku, Pak. Lho gelas lho, Pak. Isine. Oh, ala ramong isine. Jadi sing apik iki jahe ngoten iki Cil, dicampur karo madu. Jahe plus madu kuwi obat tenggorokan sing apik. Jahe madu plus jeruk nipis obat watuk. Atau jahe madu obat masuk angin. Jahe plus istri, madu plus istri perang dunia ketiga. Lah kok saged Jajal wae. madu karo oh alah. Madu jahe obat masuk angin. Angin. Madu jeruk nipis obat tenggorokan. Madu plus istri. Yo gelut. Lah ya, Soale perang dunia madu ketiga. kak. Maksudnya madu lah Ora maru. paham to Tem. Menjajal madu terus istri madu ngono. Lah diane batako ndasmu. Cah pekok. Maru to, Pak. Iya iya. Ayo, kuat wong lanang apa wong wedok? Ya kuat wong Kira-kira lanang. Yanti karo Yayu luwih kuat ndi? Kuat Wong lanang lah. Ayu to. Kuat Yanti. Loh, kok sakit, Pak? Seorang suami berani menghadapi 1000 ekor lebah untuk mendapatkan sebotol madu. Tapi seorang suami tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu. Iya. Ayo, ora percaya Yayu kon jajal. Alah, luwih bengep sangka ditutup tawon tak kandhani. Masuk. Kowe pengen bedake madu sing asli karo sing palsu apa ora? Bisa bedake ora? Wah, aku ahli madu, Cil. Madu taruh di atas meja, dirubung semut kuwi palsu. Berarti mengandung gula. Ya terus. Nah, madu taruh botol dikocak-kocak goyang kuwi palsu berarti mengandung air. Nah. Pak sing Lah madu dibawa pulang istri marah asli. asli tenan. Kuwi ndak itu keprok ndase lah ndak itu bisa. Nah, mila niki babakan halal haram niki penting. Mila napa awake dhewe iki diajari poso. Mboten kula niki sakjane pengen napa kok anake iso dadi apik, iso dadi keluarga sing soleh, anake soleh-solehah, keluargane sakinah. Niku ternyata salah satunya adalah iki ngopo to iki? Cacai. Wong itu Ana wong nerangke anak Ana wong nerangke. Bocah. Pitike sapa? Ya iki ciri-ciri yang dikonsumsi orang tuanya yang tidak halal gitu. Ya iki. Ana wong ngaji malah ces. Main apa Mas? Tau ge masalah nyorong 200.000 kowe. Kesusu. Abang kok nyanyi ning ko. Ono. Loh, blodakan Masu. Lho. Lah kuwi kleru lho, Bah. Eh? Kuwi kleru ana wong ngomong. Justru tak dandani mencangkeme apik ngono. Ya, kae. Oh, cah kocik. Ayo. Nggo ning omah nggo tuku madu. Tapi lak sampai tukang kendangnya nggak masalah gebuk sisan. Jadi ngeten. Lah duniane kados saniki niki nyuwun sewu. Kathah orang yang kemudian mengatakan, "Alah bah, napa golek sing halal, golek sing haram mawon susah." Mboten. Mboten, lho. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal niku cetha, sing haram niku cetha. Mila ibu-ibu nyuwun sewu lak dikai nafkah karo bojone tulung takokke halal lan harame. Menawi halal kali haram niku dicampur pripun, Gus? Tak takon saiki. Halal karo haram peristiwa kuwi dicampur dadi siji. Sing menang sing halal napa sing haram? Barang haram kali halal dicampur. Sing menang sing halal napa sing haram? Sing menang sing haram. Idza jtama'a bainal halal wal haram hulibal haram. Kalau sing halal sama haram niku dicampur, sing menang sing haram. Contoh, masak gule sak wajan. Daging wedhuse 5 kilo, daging celenge 1 kilo. Kira-kira gulene dadi halal napa haram? Haram ya? Gawe kolak sak baskom. Kolake sak baskom dicampur ciu sak gelas. Kolake dadi halal napa haram? Haram lho. Padha. Duit niku lak sing halal kalau sing haram dicampur, sing menang sing haram. Mila aja dicampur antara halal lan haram. Duit halal ki gawe padang, duit haram kuwi ndadekke atine peteng. Mila kok awakmu duwe bojo, mendina mau nafkahi, kok dikandani sing lanang ngeyel atine peteng, jangan-jangan nafkahmu nafkah haram. Mila pelariane wong lanang biasane mancing. Wong lanang mancing ki ora niat golek iwak tapi menghindar dari istri galak. Lo lak
niat golek iwak nggo dhuwit 100.000 ning pasar oleh 3 kilo. Ora cah Banjar. Iya. Betul. Lah niat golek iwak ning pasar, Cil. Kuwi iki wong lanang mancing kae sak janjane niate mboten golek iwak tapi menghindar dari istri. Galah. Mila sak nggon-nggon kok pengajian sing paling kathah wong wedok sing teko kula seneng. Kuwi sing ning lanang sing ning omah, kira-kira dipamiti jenengan mangkat ngaji susah napa seneng? Bojomu ning omah kuwi mau pamiti ngaji kuwi susah napa seneng? Seneng. Seneng. Nggih. Waktu itu, Mas aku mangkat ngaji gini ayo, alah aku dhewean dobos. Wong lanang iki dipamiti mangkat ngaji mesti ning omah seneng karena selama mau tinggal pengajian suamimu terbebas dari penderitaan. Nggih tapi ya. Iya bener. Kandhane. Ya. Ora ana sing ngamuk-ngamuk. Ora ono. Lah niki mang titeni. Kok awake dhewe niki duwe anak, dituturi angel, dinasihati angel. Jangan salahkan anak, jangan-jangan nafkah kita nafkah yang haram. Apa yang haram? Mula kan pengen viral Cil, gara-gara abang ngomong sebulan Ramadan karo Idul Fitri ngetokke zakat sampai 6 miliar. 6 M. Oh rame, berarti duitnya Gus Miftah kata banget. Kula seneng didongake, kula ngeten. Kula niki Bu nggih. Saya itu orang yang berani mengeluarkan sedekah 1 miliar walaupun uang saya hanya 1 miliar. Saya berani mengeluarkan sedekah 5 miliar walaupun uang saya hanya 5 miliar. Itu artinya apa? Ora kok aku ngetokke 1 miliar mergo duitku 100 miliar, ora. Saya berani mengeluarkan 10 walaupun uang saya hanya 10. Kan mungkin rame, wah Gus Miftah sugih tenan. 6 miliar. Sak nggon-nggon pengajian ngedom duit. Persoalannya bukan niku. Karena saya merasa sing tabungan kula sesuk ning akhirat sing nyelametke kula ki niku. Mila ngajak Deni Caknan umroh, ngajak awakmu umroh, itu dalam rangka nyelametke aku, ora nyelametke awak. Dulu. Mila tak takoni saiki. Lah aku Kok ana wong sugih kaya Pak Yayu, sedekah duit marang wong miskin. Kudune sing matur nuwun Yayu apa sing miskin? Yayu. Soalnya napa? Uangnya Pak Yayu nyelamatke hidupnya si miskin, sementara doanya si miskin menyelamatkan akhiratnya Pak Yayu. Dadilah ana wong sedekah sing kudu matur nuwun niku sing menehi mboten sing nampa. Oh. Kaya aku menehi prendi. Sing kudu matur nuwun ora prendi tapi aku. Mergo ana prendi dhuwitku payu. Oh iya. Sangel to kowe? Angel. Mila aku sugih. Bukan berarti banyak harta, tapi karena saya rajin membagi harta. Mila sugon dungane ngeten, Bu. Tak dongake nggih, sing niki wong sakmene iki. Wong ki lak ora tak oke malah aku seneng. Barang ki lak titik langka. Bener. Lak langka kuwi antik, lak antik hargane mahal. Wong sak Wonotirta oke, sing teko wong sakmene berarti wong iki termasuk barang antik. Berarti wong iki langka. Lak langka regane larang. Berarti wong sakmene sing teko kabeh insyaallah regane larang. Lah Rama amin ki kaya ngono kok. Kaya ngono ra diaminke iki lho ibu-ibu iki lho. Ah, telat malaikate minggat yo. Enggak, tapi balik neh, mau untung-untung balik neh. Malaikat kok dolan. Padano karo. Kula wangsuli barang niku lak titik berarti langka, lak langka antik, lak antik regane larang. Wong sak Wonotirta kata sing ngaji wong sakmene. Berarti wong sakmene termasuk wong langka. Berarti jenengan antik. Lak antik regane larang. Amin. Amine kok kuwi susu wae kowe iki. Mau telat saiki kesusu. Niki anu, tak wenehi wiritane jenengan ben sugih. Nah niku lho, Pak. Supaya anake dadi wong apik Niku lho, kabeh. penting niku, Pak. Rasa angel-angel dongane. Tunggu lho. La ilaha illallah mang tirokke. La ilaha illallah. ngerogoh kantong Rogo kantong keke uwong. keke uwong. Maksudnya iki sing piye to aku? Rahasia sugih iki kuwi, Cil. Wah, tawanan aku ngetok lho. Lah, ora Rogo percaya. kantong kene uwong. La ilaha illallah ngerogoh kantong keke uwong kuwi luwih apik daripada ngerogoh sakmu keke aku. Oh. Oh iya, berarti sugih berarti. Makanya kita itu kalau diterima bahasanya apa? Terima kasih. Barang saya terima kembali saya Kasih. lah masuk bank jenenge terima bank. Lah masuk kantong jenenge terima kantong. Dadi lak kowe iku diamplopi karo si Yayu, kudune sing matur nuwun ora awakmu tapi si Yayu. Endi wong mau ilang. Oh ning jero. Sing jukuk kantong kita. Iku amplop. Wong sakmene sing ning omah butuh banget ra duwe apa-apa ngacung. Sing ning omah ra duwe napa-napa sing butuh kula bantu jenengan mangacung. Lha iki lak ngacung-ngacung kabeh napa?
Mboten begitu jenengan mboten nganceng. Kok mboten. Ngacung, Mbah. Ngacung. Ngacung. Ngacung, Mbah. Ngacung, Bah. Lah ya maklum salah aku ngantuk ana kopine kok ya maklum. Ya kok ae kok. Santai kopine ki endi ya. Ora nek ndelik kita. Wis viral ini. Viral neh. Wis. Apa-apa Aku ngomong selat hormusnya viral dadi ngomong ngono. Ngacung. Ngacung. Nggih. Wong sakmene ra ono sing ngacung kuwi berarti wong sakmene iki mentale sugih kabeh. Amin. Karena mentalnya bukan mental penerima tapi mental pemberi. Wong Wonotirto top, tepuk tangan kamu jenengan. Niku salut lho. Kulo sing ngetes sing ra ndek apa ngacung. Kulo. Niku salah. Lah ana wong ngedom ngoten iki, Bu. Jenengan teng atine ngeten, ya Allah, mang dadosaken tiyang ing kula ing tiyang ingkang saged ngedom mboten saged nampa, mboten namung nampa. Jadi kaya atau miskin itu mindset. Mula aku ora percaya drama-drama Cina kae. Wah, CEO ngaku dadi satpam. Kuwi ndobos. Boh, sampe ndelok ngonoan barang tuh, Pak? Ya, heeh. Lah. Padha. Podo jebule. Iya. Terus piye, Pak? Kok ya. Ora ana saiki wong sugih. Jek kula ya aku tok sing delok jebul sampeyan ndelok ngonoan. Aku yo nonton. Mau wis mikir obat. Sing ngomongane ngene. Fotone wong lanang. HMPH. WK. Ngono kuwi ta? Iya. Oh, alah nggih, Pak, nggih, Pak. Kuwi Ndobos, Pak. HIKS. Niku ndobos, Pak, Bre. Alas, ora ana saiki wong sugih ngaku kere, ngaku cek wong sugih CEO ngaku dadi Wong tukang kere. sapu, ora ana. Wong sugih ngaku kere iki ning Wonotirto mung ana siji. Pas dum-duman BLT. Kuwi sak sugi-sugi ya begitu dum-duman BLT ngantri ngarep dhewe. Lah pengajiane nggane mase digawa, mobile dienggo, sapine sak kandang, dum BLT ya ngantri dhisik dhewe. Wonge ya teko. Enak. Ya melu guyu. Jilbabe ireng. Sing coklat mau meneng ae lah. Goyo sing Sing coklat. coklat langsung alhamdulillah. Sing coklat guyu. Lah kok guyu. Padahal sing coklat luwih parah. Buke kena kapok. Iya. Ora ana wong sugih ngaku kere iki ra ana, Cil, sumpah ra ono. Sakniki sing kathah niku mboten sumaker sugih mboten kok apa sugih macak kere. Sing kathah niku malah sakniki kere masu, kere macak sugih. Ah kuwi. Sak janjane kere tapi gayane kaya wong sugih. Kuwi wae. Contoh bodoh nek mulih ke Jakarta kuwabe nggo mobil anyar-anyar Pajero, Innova Reborn, Fortuner kuwi padahal mung rentalan. Heeh. Layak kesusu mulih. Lah saiki apa ora mutu, Cil? Mulih ning omah mung nggo roti kongguan biskuit sak kaleng. Nyangoni mbokne 50.000. Anake papat kok Jakarta go mulih kabeh. Begitu balik Jakarta kabeh digawa, beras digawa, gula digawa, mbahne nyangoni putune kabeh nyatusan ewu. Kuwi dadi mulih ora nyumbang wong tuwane, malah nyumbang anake. Kaya ngono kuwi lho. Ha ora? Bener nih, Pak. Wayane. Ayo, rampok asline kuwi. Korban. Saiki ngomong ki lucu kok. Mbokne ra nyekel HP, ra duwe WA. Ra duwe Facebook, ora duwe TikTok, ora duwe Instagram. Datang hari Ibu mengucapkan selamat hari Ibu ning TikTok, padahal mbokne ra nyekel TikTok. Ya ora ketok. Lah iya to. Saiki ndonga ditulis ning Instagram, padahal Gusti Allah ra duwe Instagram. Aku ne apa? Aku dijawab kalau Adi semua Instagram milih Allah. Iya bener lah. Iya entek. Bener. Entek. Lah, anak sing apik niku nyuwun sewu ternyata tidak hanya butuh nutrisi yang halal. Butuh dikasih ilmu pengetahuan. Mila nyuwun sewu wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, anak niku wajib di sekolah, ke wajib di pondok. Bu, saya nggak mau ya orang Wonotirto yang nggak putus sekolah nyuwun sewu. Saya nggak mau kalau ada anak-anak jenengan sing putus sekolah. Sing anaknya mboten sekolah ngajeng. Ora ono. Lan jenengan pengen mondok ra duwe duit, mang pondok ngen kula gratis. Mangan melu kula. Wong kula kalau santri niku malah mangane oke santri. Wah, santri lak mangan Cil. Gunung Semeru pindah ning piring. Wah, mau ujung-ujung, Pak. Wah, lawuh sego lawuh meneh. Wah, berarti ra tau masak soto sampean. Apa nih? Lah soto ning kono ora jembar kabeh ning blebek tekan dindi lak gunung sakmono. Apa bedane soto karo siti? Lho, lha soto ya panganan Siti menungso. Salah. Lah apa? Soto kuwi mine putih. Siti. Bakule soto. Lah, Soto mine putih lah Siti mine. Iya. Bakule soto, Kang. Iya. Tapi yo Ya duwe mie, ya duwe mie. mie apa? Ya mbok.
Ya takono Siti. Aku jane mau ya meh ngono, Jal, tapi lek saya ngomong aku mesti cangkemku viral. Viral. Iya buki meneh cangkemku. Kula niki tenan Pak Yayu, kula iki pun megah ngaji asine. Nggih, Kula bener. wingi percil niku bodho niku Maroba, dugi teng Blitar Bah, niki teng pucuk gunung Bah. Sing ngaji mesti mung titik Bah, tapi Nggih. apa kedah teko. Nggih. Dadi kula niku dipaksa kali percil. Lah ndelah nyuwun sewu. Wong niku lak salah, jangankan kok salah mangan. Salah milih kendaraan ora kosong. Lah sing goblok iki supirku, ngerti medane kaya ngene nggo mobil halus lah ya mumet dasku to. Supir sampean. Oh. Kan wis tak kandhani, Bah. Nggawe mobil sing ndek. Ndasukno awakmu berarti. Piye to? Dalane koyo ngene kok malah ndek iki lho. Kok kon ndek Ben ning ngrasane lah anjuk. apa ora gedhok? Kon kula aturi lho, Pak, kalau wingi, Bah. Remuk mobilku tak kandhani. Alah, gampang esuk jelasne. Gue mau umpama mobilku nggawa wong meteng lah ning dalan lahir ya anake iki. Ujane pun disediani kalian Pak Yayu wau. Mriko lho, Bah. Dateng patung sapi kan wau pun disediani truk kersane anu Macan. Piamot tebu kuwi. Dadi abah mau padake tebu ngono karepmu. Tapi kan aman kendaraan. Temen wonten sopane, Bah. Dadi Dadi ning dhuwur truk enek sopane dadi enak nyut. Dhuwur truk ana sofa. tapi dalan kene apik tenan. Enggak. Aku lungguh ning kiwa kebanting nengen. Lungguh tengen kebanting kiwa. Kuwi jane bal apa-apa. Dalane iki mau lho, Cin. Ki ndasku Mengko. mumet ya romo. Aku mau mundur ke pesawat to. Meh mutah ora pantes mosok gondrong mutah aku ngono to. Hubungane Hubungane opo? apa? Sampeyan iki wong mumet mutah hubungane karo gondrong iki lho kok ndi? Lek gondrong mutah ya ora pantes to, Cil. Mosok gondrong mabuk kendaraan mutah gara-gara dalane bosok. Langsung disoting karo wong kuwi viral meneh Miftah mutah-mutah. Diundang pengajian karo Yayu keracunan langsung. Lah, Pak. Mosok yo arep mutahe kudu cukur sik. Oh iya. Apa mutah lan cukur. Maksud kula ngeten. Dalane elek salah milih mobil mawon. Niku dadi perkara. Apa meneh salah mulang ngaji anak. Salah menehi nafkah anak. Mula jenengan kula bola-bali matur. Ilmu niku tanpa guru-gurune setan, salah milih guru-gurune mbahne setan. Al ilmu bila sehen fasaihu seton. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Salah milih guru-gurune mbahne setan. Contoh, awakmu ngerti apa diajar hari ini dalam dua perkara. Napa? Nanti gini, aku belani Pak Prabowo soal selat Hormuz, viral aku diajar. Tapi begitu saya mengatakan saya pro Iran, orang tepuk tangan. Karena pada dasarnya orang itu standarnya ganda. Api opo elek, kuwi sakniki ora masalah perkorone, tapi masalah seneng opo ora. Lak dasare seneng eleke kaya ngopo ketok api, lak dasare sengit apike kaya ngopo tetep ketok elek. Bener. Nggih napa mboten? Nggih, bener. Jadi saiki api apa ora niku ora tergantung masalah ini. Sing sengit karo banser, saapi-apike banser kaya ngopo tetep dianggap elek. Sing seneng karo banser, blak glibete kaya ngopo tetep diarani apik. Banser karo TNI tuwa ndi? Cil. Banser karo TNI tuwa ndi? Ya ora, tuwa banser. Pengen buktine? Deloken sangka seragame. Lha kok iso? Seragame TNI ketok luwih anyar daripada seragame banser. Oh iya, buluk-buluk. Lah banser buluk-buluk tuwa kok. Terah ya ming setunggal niku lho, Pak. Diklat ngantos sakniki. Ora tau ganti. Mila banser sangoni sejutanya banser ke. Ya Sir, sangoni Sir. Monggo perwakilan komandane. Pak Banser. Oh, Pak Nur. Sir. Banser iki tuwa ora gak tau gajian nih. Mila lah ana TNI polisi sambat iki gaji kula mung titik, Bah. Mbok deloken banser. Pra tau gajian. Ngawal pengajian mon kadang-kadang Yayu lali karo rokokan. Napa? Oh, aku ki lak ana wong ora njaluk tak wene, lak njaluk malah tak wene. Oh iya, bener. Wong aku menehi banser hadro. Ben mudun, takon mudun, Mas. Ben mudun. Ben mangan. Ya wis aku tak wedangan dhisik kowe nembang apa? Nggih parian nggih Yayu ki apa? Oh, wes aku. Aku pengen krungu neh kok. Yo nggih tembang apa? Lah nyanyi, Pak. Wis nyanyi apa? Ayo. Lagu sing viral apa saiki? Wah, akeh, Pak. Apa contohnya? Apa le? Niki wau damel lagu anyar, Pak. Apa? Nggih niki hubungane temane sunat niku wae, Pak. Oh, ketok tel ngono. Ketok tel. Sing nyanyi bocah hadroh mau.
Niki lho, anu penciptane lagu baru. Isih eling ora kan? Piye aku tak ngrungokke aja. Raro to, aku ya lali wong. Apa mau. Oh lagune ngawur to yo. Aku ngawur kok. Nadane Mas. Nyo tok tel nyo, kowe ben krungu tok tel. Lah ana duite langsung kelingan kowe. Kelingan. Minor. He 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 he. Dedi Mas kowe tak nyanyane iki lagune kanggo kowe lagu sunat kanggo Dimas ye diketok Dimas Cagadeng kowe tak nyanyane iki judule lagu sunat diketok Wis mandek-mandek. Nggih ngoten niku tok, Mbah. Ki lagu apa? Jarene lagu sunat kok. Dam. Tukokno paramik. Abah mumet ngrungokne. Sampean pengen krungu, bahasa nanyane malah ngeluh. Lah yo Mulak biar balik diketok tel. padahal biasanya sing gawe mumet ki wong wedok, awakmu gawe mumet apa lho. Ora, lah sampean pengen krungu lagu sunat. Iki lagu olehku yo ning kene iki mau kok. Sampe dadak niku. Yo. Lagu Nyanyi sing apik. Probo. Ini Dek. Ono probo to yo. Wonten. Lah sing nyanyi diketok tel probo ketok ya apik. Apik. Sing nyanyi probo ta, video klipe percil karo slenteng. Sing diketok Hengki. Kene. Nyanyi kene. Iman diketok. Biar penyanyi diketok tel ya. Boten. Ampun, boten. Ya ngono nyanyi Nggih. ngomong tok tel. Lah niku lagu wau, sonten wau. Karanganmu ning kene mau. Nggih ta mriki. Diketok tel. Diketok tel. Ya ora mungkin diketok kluget-kluget iki lho. Rumangsamu wis diketok iki apane? Lah ki pucuke to. Cecek, Lah Mbah. pucuke pelem kuwi mau to. Sampe beli saya to apa? Anu mawon. Iki tak wenehi ijazah sing dadekke sugih. Amin. Muga-muga sing sugih ora mung Pak Yayu kabeh sing rawuh sugih. Amin. Kula flu banget soalnya. Jangkem kula ngomongan ora penak. Niki mungkin diwaca nggih setiap bar salat ping 3. Terus bar niku di-Fatihai pas iya kana budu wa iya kana stain niku dibaleni ping 11. Kula wangsul donga sing kula aturke niki mungkin jenengan baleni ping 3 saben bar salat. Bar niku ditutup nganggo Fatihah. Pas iya kana budu wa iya kana stain diulangi 11 kali. Niku kula takoni, Gus kok jenengan sugih donga kula niku. Donga kula niku. Mang semak tenanan diteroke bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka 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 nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jenengan mang yakin umpama sing ra sugih jenengan sing bakal sugih insyaallah anak turune jenengan. Amin. Kayak bocah-bocah banjer ngono kuwi tirakatmu wis akeh. Awakmu melu ngaji kudanan kepanasan wis dengan semacam segala suka dan dukanya. Mau tambahi tirakat titik insyaallah bakal mulya anak lan putumu. Amin. Amin Allahumma amin. Wis ngono ae, Cil. Iya, Pak. Penting aku wis teko. Nggih. Matur nuwun. Gugurke kewajiban. Nggih. Kula adoh-adoh saka Jakarta, kula esuk balik Jakarta meneh hanya demi Pak Yayu Parabola. Yayu Sugianto kok ya. Sugianto parabola sama gue enak. Ini Pak Bule. Dongo pindah. Penyanyi dangdut Jogja. Mboten. Eh? Dongo pindah. Dongo pindah. Dungane pindah rono. Mak donga sekalian. Sekalian. Dongo matur tutup, kula tutup. Oh, Jadi mandi donga. kula tutup, omah kula tutup, apa Maksudnya acarane. ya acarane kula tutup. Sing didongake sapa? Didongake manuke si Dimas, apa Yayuke apa sapa lho? Manuke Yayu. Mas. Iya suwaya Aku mesti Mas Pak Dimas, Pak Yayu kalih Mas Dimas. Terus? Pokoknya sekeluarga didongane sehat, ngono lho, Pak. Lho, wong wis sehat kok. Mas enggak, maksudnya ngene lho. Wangel ngomong ngono kuwi. Maksudnya ngene, Pak. Maksudnya umume ndonga lho. Umume. kali Lho, sedaya jamaah. emangnya selama ini dongane ra umum? Enggak, maksudnya lho, Pak. Maksudnya jamaah iki dongane iki ndek piye carane ben ra keboman Israel ngono barang kuwi. Lho. Ya ra mungkin. Lah nggih. Israel ki ra mungkin ngebom rene. Oh, ngoten Ra nggih. mungkin ngebom rene. Oh nggih pun. Lho wong lawan Iran wis denger-denger kok. Lah kowe ndukung Iran apa ndukung Israel? Lho, ya Iran. Wah, pinter. Iran. Lah ngapa ndukung Iran? Kancaku kan kene kono. Lah sapa? Lah kae sing ngomong karo aku ning Madinah kae. Oh, Sapa? Wah aku mlebu lho. Haji, haji. Oke, aku ya ngono. Kanca, Bro. Ae Wong kuwi dhewe. ndung ngomong bahasa isyarat kok. Gimana napa, Pak? Iya, Pak. Ya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alaina abwabal khair. Ya Allah, bukakanlah bagi kami pintu-pintu kebaikan ya Allah. Allahumma aftah alaina abwabal barakah. Bukakanlah kepada kami pintu-pintu keberkahan ya Allah. Wa abwaban ni'mah, dan bukakanlah bagi kami pintu-pintu kenikmatan ya Allah. Allahumma aftah alaina abwabar rizqi. Ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu-pintu rizkimu ya Allah. Wa abwabal quwwah, dan pintu-pintu kekuatan ya Allah. Allahumma aftah alaina abwabas sihah. Ya Allah, bukakanlah bagi kami pintu-pintu kesehatan ya Allah. Waftah alaina abwabas salamah, dan bukakanlah kepada kami pintu-pintu keselamatan ya Allah. Allahumma aftah alaina abwabal jannah, dan pada akhirnya ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu-pintu surgamu ya Allah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati sirril Fatihah. Suratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.